asyikha. Awe di ditakdirin sehat. Layak ribu. Uang ni kura weruh. Diparingi sehat. Kata kira-kira ni diparingi sehat. Ni kura iso syukur. Awe di diparingi sehat. Illal marto. Kecuali lek uang ni kuisor. Ya Allah. Tangan ini sini udah kaya. Ya Allah aku biayanya apa? Rata nanak. Masa pun ngerti dikipun. Ya Allah. Iya tak, menang. Ya, pengen diculek nih ngoten niku. Pengen diculek ngoten niku mboten. Mboten usah mulane disyukuri, alhamdulillah awake dhewe diparingi se. Ngono lho. Ini sehat juga ngaji, Pak, ora ge marung ae ngono. Wong seminggu pisan ya dan. Ya kala-kala iso lempocotan ditek ra apa-apa. Karo ngantuk-ngantuk ini. Wis nggih absen ngono gane malaikat Izrail, malaikat Jibril. Lo ngaji lo, no. Nang golek sehatin jenengan mur nggih kelayapan, mon. Geten, Mak. Jenengan golek wis lara gitu. Aja sampe Gusti Allah ndudohne nikmate sehat pada saat kita sudah sakit.